Bismillahirrahmanirrahim. Faslun firraj'ati. Utawi iki iku fasal firraj'ati, nerangno ing dalem masalah rujuk. Ya utawi raj'ah lughatan. Ing dalem cara lughate iku al-marratu iku masdar marrah. Masdar makna sak kawitan ya, sak balenan. Minar rujuk saking rujuk bali. Wasar anak ing dalam cara sarae iku raddul mar'ati iku baleni wong wedok, baleni bojo. Ilan nikah maring nikah min tolakin sanging tolak ghairi bainin kang ora entek, kang ora total, ora tolak bain, ora tolak sing nganti entek telu. Fil iddati ing dalam masalah iddah. Fil iddati ing dalam masalah iddah. Pun iki kula terangno sing kenapa kula milih bab niki ya. Terus sebulan yang lalu kula maca hikam sebagaimana tradisi kula nggih selang-seling hikam terus fikih, hikam fikih. Masalah ruj'ah ya. Ya, kula zaman teng sarang atau teng masyarakat memang banyak salah paham. Kita sebagai tokoh masyarakat terus yang ditanya itu sering salah paham ya, bahwa saat terjadi tolak ya, seorang suami menalak istrinya itu bukan segala-galanya selesai, karena dalam hukum Islam masa iddah itu fi hukmi zaujiyah ya, masa iddah itu fi hukmi zaujiyah, sehingga dalam Al-Quran diterangkan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah, bahwa dalam masa iddah itu yang paling berhak atas istri tetap suaminya. Ya, ini kalau mergo sering mendapat pertanyaan dari masyarakat, dari bahkan dari KUA sendiri kadang tanya saya masalah kalau baleni malih ya. Kalau baleni malih ini penting sekali. Mulai zaman Rasulullah itu kalau menikahkan itu sunnahnya memang uzawijuka ala ma amarakallah min imsakim bil ma'ruf aw tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf atau tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang itu dihitung termasuk masa fil iddah. Nggih, masa apa? Iddah. Ketika seorang suami menalak istrinya satu atau dua, pokoknya tidak sampai bain, itu tidak segalanya berakhir. Nggih, tidak segalanya berakhir. Misalnya konsultasi sama kiai atau sama naib atau sama KUA tanya, Pak, saya sudah menalak istri saya satu. Itu kita bisa langsung menyarankan, ya sudah lah kalau kamu ingin rujuk-rujuk ngapain tolak, misalnya kita memberi saran abghadul halal ilallah napa at-tolak ya, bahwa tolak itu sesuatu yang dibenci Allah. Sehingga ada masa perenungan, ada masa fatrah perenungan untuk menentukan terus apa ndak terus itu sampai habisnya napa? Iddah. Nah, iddah ya sesuai macam-macam ya, kadang salah satu kuruk kalau untuk orang yang normal yang tidak yang haid ya salah satu kuruk 3 sesucian. Kalau untuk orang hamil ya waktu apa? Hamil dan sebagainya. Lah ketika begitu, nggih, kados teng tiang-tiang awam. Itu untuk rujuk itu mudah sekali, ra butuh syahadah, ora butuh kesaksian, cukup muni rojak tuh gesek, ra butuh pegatan barang nggih bojoku meneh itu ya selesai. Jadi kalau baleni malih ya, jadi sebetulnya dalam masa iddah itu total fi hukmi zaujiyah. Ya, fi hukmi zaujiyah. Makanya mungkin sampai nak dalok tentang tafsir Jalalain atau tentang tafsir Munir bahwa saat Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islaha. Utawi bojone wanita sing dipegat raj'iyah iku ahaqqu iku sing berhak bi raddihinna. Itu ahaqqu di situ itu tidak bermakna lebih berhak, idza haqqa li ghairihi. Karena yang selain zauj tidak berhak sama sekali. Berarti ahaqqu di situ bermakna bahwa seorang suami adalah yang berhak, atau bahasa hukumnya lebih tegas hanya suami yang berhak terhadap wanita mu'taddah, ya, hanya suami. Nah, ketika rujuk itu ya sederhana sekali. Mungkin kalau tak niati ya, dari rumah saya fotokopi sendiri. Saya niati ini saya ajarkan ya, terutama yang rawan ditanya hukum kayak Lek Lukman, kayak Kiai Fuad, Kiai Hudi, Kiai Abu ya, semua yang di sini itu. Iddah itu benar-benar belum selesai, ya masih حكم زوجية. Bahkan semua ulama mengatakan bahwa ketika talak satu masih iddah, kalau ditambahi lagi itu ya menjadi dua, ditambahi lagi menjadi. Tapi ketika masih في العدة, bahkan ada pertanyaan dulu di I'anah, di kitab-kitab fikih. Misalnya orang sempat rujuk, Mustafa misalnya orang sempat rujuk, itu dikeloni terus dikumpuli, hukumnya piye? Itu apa, ulama darah itu tidak usah disat, dia ada zina. Bahkan bentuk ngelonin naik sudah rujuk, itu saking, lho tenan itu kalau saking masih dianggap في حكم زوجية. Makanya ini pentingnya sih, kalau juga ada takbir ya, bahwa diperkhilafkan, kalau waca mawon sampean mungkin boleh piyambak. للخلاف الشهير في إباحته وحصول الرجعة به. Ini kalau waca selang-seling mohon ben sampean roh, sampean dari sini niki قوله. Ayo tun delok tun nomor 4 tun ولا حد إن وطئ utawa ولا nomor 31 itu ya. ولا قوله di dalamnya yang ini masalah ngaji hukum, jadi tahqiq mohon. Nggih mohon kepanggih ya. Nomor baris 4, nomor 31. ولا حد إن وطئ. ولا حد lara ora ana had iku maujud. Maksudnya tidak ada sanksi sama sekali إن وطئ lamun wati, lamun bersetubuh sapa suami. أي ولا حد على المطلق طلاقا رجعيا إن وطئها قبل الرجعة. وإن اعتقد تحريمه. Seorang suami rong sempat muni kata rujuk, ujug-ujug ngeloni bojone sing wis dipegat. Paham ya? Iku ora ana kate blas. Senajan to ya dosa, wong rong sempat muni rujuk kok wis kelon. Lah وذلك للخلاف الشهير في إباحته وحصول الرجعة به, karena banyak pendapat yang mengatakan dengan gelem kelon meneh iku padha karo mek wis rujuk. Lha iki maksudnya talak itu sesuatu yang tidak baik. Karena talak sesuatu yang tidak baik, kita harus mempermudah untuk rujuknya. Emang kamu nak muni pegatan terus kok segalanya selesai, terus saya tenang ya kere ya tuh ya. Lha kok lha iki tenan nanti ora piye. Paham ya, ini jelas tabirnya. Jadi ولا حد على المطلق طلاقا رجعيا. Paham atau Bu ya? ولا حد على المطلق طلاقا رجعيا. Tidak ada had sama sekali bagi seseorang yang menalak طلاقا رجعيا إن وطئها قبل الرجعة. وإن اعتقد تحريمه. Senajan to dekne yakin ngono iku haram, ora sempat rujuk kok wis dikumpuli. Lah وذلك للخلاف الشهير, kenapa tidak perlu dihad, tidak perlu divonis zina? في إباحته وحصول الرجعة به. Bahwa justru masih dalam iddah kok gelem kumpul meneh iku bukti dekne rujuk, malah dihitung ngoten. Ya karena ya itu tadi. Lha ini ngaji tenan lho, mboten guyon ya. Tapi nek iso ya sempat muni balenan balenan. Ya tapi yang jelas ora butuh seksi, untuk hasilnya rujuk itu ora butuh seksi, ya ora butuh dilaporno. Mulane kowe nek dadi kiai, ana santri atau masyarakat sing percaya kowe, kula pun pegatan, buatan barang nang kelon menarang. Wes, itu enggak usah. Artinya kita jangan nganggap itu satu tragedi yang sudah berakhir itu. Paham ya? Lho, Kanjeng Nabi ngoten, saya itu makanya nggih, kadang ilmu kudu diterang nembe uraan. Nabi piyambak niku lucu. Kulo punya riwayat hadis sahih. Saya itu hingga sekarang, mulai di Sarang sampai sekarang, tiap hari masih baca hadis, mulai hadis hukum sampai hadis sufi. Nabi nak dilapori wong geger mbek bojone. Kanjeng Nabi, kula badhe sia-sia bojo kula, ora mertua bojo. Damai ya. Ceritane. Wah. Kula badhe sia-sia bojo ngene-ngene, semua elek-elek sing wedok. Iku jawabe Nabi, "Moh, iku urusanmu. Engko aku melok-melok gedeng jebule wis kelon meneh." Jadi dawuh Nabi ya kasar begitu. فلعلك قد فلعلك إذا قد ضجعتها. Kadang ini Nabi فلعلك إذا. Jadi engko kowe aku melok-melok nang jebule bengi kelon meneh. Maksudnya urusan tukaran lanang mbek wedok kok cah cilik tukaran. Kowe kadang golek bolo, kancamu cek melok gedeng bojomu, kowe wis kelon. Padahal kancamu entuk informasi melok gedeng bojomu. Mulane bener Nabi ku dadi kiai ku gampang. Mau aku kok melok-melok kowe jebule wis kelon meneh. Bahasane mudosa. Itu di hadis sohih redaksinya begitu. Enggak, aku melok-melok jebule ke sekelan meneh. Ya urusan mertua kan nggak tinggi, melok-melok jebule kono setang tangan dua meneh. Ya salah tukaran, dulu di atas itu kok harus utang-utangan apa? Duwe. Mulane kula nu dadi kiai paling merdeka, mulane kanca-kanca diri jenengan dadi kiai kok merdeka, ora merdeka piye? Masalah masyarakat ora sampe selesai. Oke, melok-melok kono damai men. Sak wong tukaran mbek IP, mbek mertua, mbek bojo ngono iku. Kancane diceritani wis jarem ning ati, melok-melok mertua kok mentalane ngono. Sing wis jam wis hitung-hitungan warisan. Itu kan padha wis melok-melok. Melok gething bojone cah iku kancamu iku, jebule kono bengine kelon meneh dah. Nyatane tukaran terus anake pirang-pirang. Lalu bener ulama iki, wis kumpul dihitung rujuk. Lho tenan niku wonten tafsir. Wa dzalika lil khilaf syahir fi ibahatihi wa husuli raj'ati bihi. Paham ini tahqiq ya, bahwa rujuk itu ya gampang sekali, itu tadi pokoknya asal masih fi thalaqin raj'i, yaitu bahwa dalam masa iddah mutallaqah raj'iyah. Ya, artinya thalaqnya itu tidak sampai habis thalaq ba. Ya, kalau thalaq bain ya masuk ayat fa in thalaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zaujan apa? Terang. Paham tuh ya, wes ya. Masalah kula niku termasuk apa ya? Termasuk yang resah. Kenapa setiap konsultasi perceraian itu kayak dianggap sesuatu sing ekstrim? Padahal untuk rujuk ya gampang ini, gitu loh. Paham ya? Artinya dengan ngaji ini, sama nak kapan-kapan nono sing konsultasi, mbok mantumu dhewe, mbok wong liya, iku wis ora usah mbok jero-jero. Jawab kayak Kanjeng Nabi, mau aku mau melok-melok. Enggak bisa melok-melok kayak kelon kan. Benar. Lha niku hadis selesai. Bahasane Nabi kan. Ah, mulane pancen begitu. Ngandel ya kena, orang ngandel ya kena, tapi jelas ngalim aku kayak mus kena masalah ngaji. Oke, modal khusus paling kadang kiai ditakoki hukum ora kok dijawab hukum. Astagfirullah. Lah dari sing istighfar ora iso jawab. Oh iya, be bojo pegatan anak piye terus malah dadi hukum kok anak barang. Wong takoki hukum ngono pegatan ya. Piye pegatan barang anak lima sing mikir sapa lha apa ngono barang hubungane. Ajane ora usah ngono bener apa malah. Aku malah tukaran dibeli kayak kelan men. Damai Nabi jarang jawab. Rasa perlu istighfar. Hukum. Ora mau sih. Soalnya punya swarga di kowe. Mergo kira peduli mbek umat, aku peduli ngenteni mati. Wong Kanjeng Nabi punya swarga kok guri, mergo ngenteni umat sing bidel-bidel. Jadi nanti mlebu swarga cepet tuh egois mesti. Fakata ruju'u mufaraqatin. Mau niki tahqiq ya, terus mengke nah, badhe ngaji niki sampean boleh ya musyawarah lagi sama yang ahli fikih. Tapi sing ahli jero di ahli aku. So kata apa rujuk mufaraqatin, apa ngrujuk wadon sing den pegat. Syaratnya bitholaqin kelan thalaq tapi duna aktsarihi, balik mana teng pertama nggih. Biduna aktsarihi, ora kok kelawan akeh-akeh thalaq. Diboleh merujuk wadon sing dipegat asal saat pegatan tidak dihabiskan. Duna aktsarihi maksudnya tidak pakai pegatan sing maksimal. Tidak thalaq bain cara Jawa. Fahuwa tsalatsun li hurrin. Mongko te thalaq ku tsalatsun iku telu li hurrin kedue wong sing merdeka. Ini ku at-thalaqu marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Bahwa thalaq itu ada dua, yaitu thalaq raj'iyah. Terus Quran menyebutkan thalaq yang ketiga yang disebut thalaq bain mlebu ayat apa fa in thalaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa. Wa tsintani lan loro li abdin kedue kawula. Syarate megate meneh majanan kelawan majanan, kelawan gratisan, ya megat saya kados wong Jawa-Jawa nak megatan. Bila iwadin kelawan tanpa iwad. Ba'da wat'in sause wati fi iddati wat'in, tegese ing dalam iddah sing wedok wis tau diwati. Jadi misalnya kaya madun rabi prawan, orang sempat diwati dipegat. Iku ora iso rujuk itu. Mergo resikone rong tau diwati ora ana iddah, lan ora ana iddah ora ana. Rujuk kan langsung bar, langsung dada to. Lah iya to. Mulane ana talak raj'iyah, ana iddah iku nek ana wati. Mergo syaratnya ana iddah kudu bojo wis tau dikumpuli, diwati. Lah nek ra diwati kan otomatis gak ada iddah. Kalau tidak ada iddah berarti tidak ada kesempatan rujuk. Mulane وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Nah, jika kamu menalak istri kamu, وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن itu فما لكم عليهن napa من عدة تعتدونها. Paham ya? Makanya ini diterangno kemungkinan rujuk itu ada وطء قبل انقضاء apa? عدة. Kenapa harus ada بعد وطء? Karena kalau perempuan yang قبل الوطء tentu nanti tidak ada iddah karena langsung selesai. Lah nek ora iddah berarti ora rujuk. Paham, Den? Oh, udah sekarang sesuai juga paham. Pinter. Ora, aku ngaji talak ini iku lho, mboten nganggep sampean-sampean calon wong sing megat ora lho. Maksudnya sering ono pertanyaan terus dijawab ekstrim. Saya itu mulai cilik kan saat ini sadar betul banyak yang menjawab talak itu secara apa? Kayak kayak sudah selesai. Itu mboten napa-napa, mun megat pisan mboten napa-napa. Enggak ada apa-apa gitu tadi, mudah sekali rujuk itu. Bahkan ada ulama mengatakan dikeloni meneh jadi napa? Rujuk. Jadi memang ini saya dedikasikan betul ini bahwa bahwa ini untuk ترخيص للأمة, untuk rahmat umat, tidak ada apa-apa. Ya, mulane anu Kanjeng Nabi itu, mulane ngaji sebentar anan. Ngaji lapar lari moh ra melok. فلا يصح mongko ora sah apa رجوع مفارقة. Apa ngrujuk wadon sing dipegat بغير طلاق sing pisah krana liyane talak. كفسخ kaya dene pisah sing krana fasakh. Iku ya ora oleh rujuk wong pisah ora krana talak. ولا مفارقة lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat بدون ثلاث kelawan sak ngisore telung pegatan مع عوض semertane iwad كخلع kaya dene khuluk. لبينونتها krana dadi baine wadon. Mergo khuluk iku jenenge bain sughra, bain ya istilah yang fikih-fikih kalau khuluk iku bainunah sughra. Jadi bainunah kubra iku muni pegatan ping telu, nak bainunah sughra iku lewat khuluk. ومفارقة أي ولا يصح رجوع مفارقة lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat قبل وطء sedurunge wati. Ini wau kalau kula terangno. Juga tidak boleh rujuk pada perempuan sing urung mbok wati. Mergo nek sing urung mbok wati sekali mbok pegat ndak usah iddah. Kalau ndak ada iddah berarti ndak ada rujuk. Mergo إذ لا عدة عليها. Krana ora ana iddah iku maujud, nggih, إذ لا عدة krana ora ana iddah iku maujud عليها ing atase mufaraqah قبل napa وطء. ولا من lan ora sah ngrujuk wadon انقضت kang wis entek, انقضت kang wis entek apa عدتها, apa iddahe wadon. Begitu juga ora sah rujuk bojo sing wis mbok pegat iddahe entek. Mergo nek wis iddahe entek لأنها صارت أجنبية. لأنها krana sak temne wadon sause iddahe entek. Ya, sause iddahe entek. Iku صارت. Iku dadi sapa wong wadon, dadi iku أجنبية, iku wis wong wadon liya. Nak mbok baleni ya kudu rabi meneh, nganggo wali, nganggo syahid, macam-macam. Bon. ويصح lan sah apa تجديد نكاحهن, apa nganyar-nganyari nikahe wadon-wadon mau sing ora oleh dirujuk. Tapi yo بإذن جديد kelawan izin sing anyar وولي وشهود ومهر آخر. Wadon-wadon sing ora sah dirujuk oleh dikawini meneh, tapi yo nganggo model nikah baru. Mergo tidak wong li ya sini بإذن جديد وولي وشهود ومهر آخر. ولا مفارقة lan ora sah pengrujuk wadon sing dipegat بالطلاق الثلاث kelawan pegatan sing entek telu. Nah iku فلا يصح mongko ora sah apa نكاحها, apa nikah mufaraqah بالطلاق الثلاث. Gus entek langsung jadi bain. إلا بعد تحليل kecuali sause ana muhal. Muhallil. حتى تنكح زوجا apa? غيره nanti kawin wong liya lan wis den kumpuli. Zaman Nabi istilahnya nggih kasar nggih. Nabi istilahnya nggih حتى تذوقي عسيلته ويذوق عسيلتك. Jadi nganti ora sekedar kawin ya nganti dikumpuli. Jadi syaratnya muhalil itu tidak sekedar nikah, tidak sekedar akad. Nggih. Seorang muhalil untuk sah menjadi muhalil tidak sekedar akad, memang sampai wati, sampai ngumpuli. Sing didhawuhna Nabi napa حتى تذوقي عسيلته ويذوق عسيلتك. Sampai sama-sama merasakan. Pancen wong Arab itu blesuk-blesuk. Pancen ora kebayang kowe dadi kiai kok zaman Nabi ora wong Arab blesuk-blesuk. Mane nganti saiki ora bener wong Arab. Lah wong wedok ngono maniak sek mbok piye rabi cerita sun Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini dirabi sama Abdurrahman bin siapa, lha usah cerita elek. وما هي إلا كهدبة الثوب. Alat kelamin ini koyo kelambi sing pun gawane serahkan. وما هو إلا كهدبة. Wah, sebutan mutu Nabi, konsultasi ada Nabi itu kan. Ya cara kowe terus merem maksudnya. Apa lagi ini Mustafa terus astagfirullah. Wis iso jawab pertanyaannya mengganggu pikiran itu. Astagfirullah. Arep zaman Nabi wong Arab pancen cerita iku cerita mukhalil aku terus Kanjeng Nabi duka ora iso. Dadi dekne ku rabi. Zamane dhisik entuk wong mal bareng entuk mukhalil, mukhalil sing ora iso ngumpuli iku kecewa. Karepe yo pegat meneh mek mukhalil jare ora iso kudu حتى تذوقي عسيلته ويذوق عسيلتك. Ora kudu padha ora rasane pegatan nang ngawur. Sangat seru Arab. Ya tidak bisa digambar. Tapi ya hikmahnya gede sampai masalah-masalah sing خصوصيات النساء kaya kan ya terjawab sampai ono ويسألونك napa عن المحيض. قل هو أذى فاعتزلوا النساء napa. Lan ngendikane sinten Sayyidah Aisyah نعمت النساء نساء الأنصار لم يمنعهن الحياء عن سؤال دينهن. Wanita terbaik adalah wanita-wanita Ansor. Mereka tidak terhalangi oleh rasa malu untuk bertanya urusan agama. Lalu kata cerita kados Umi Hani, itu kata lah, wong-wong cerita di hadis sahih itu. Masalah itu apa nggak detail ya Rasulullah. Bagaimana kalau masih berdarah? Kajar Kanjeng Nabi ya sampai darahnya itu habis. Nabi jawabnya pertama normatif. Ya تلك قدرة قدرها الله على بنات آدم. Yaitu memang satu takdir yang ditakdirkan على بنات آدم. Sesuatu takok. Lah nak pun bar Nabi. Titenane bar piye? Wah Nabi kan ya Nabi ngendikan apa jenenge letakkan قطنة في كذا وكذا. Ibu jadi ya kamu meletakkan satu nopo kapuk, satu nopo kapas ke sini. Itu wong cek takon. Pasti sepundi ya Rasulullah. حتى جذبتها ketika ini Aisyah sampai wanita itu saya tarik. Kemudian saya jelaskan sendiri. Karena لقد رأيت من حياء apa من حياء رسول الله karena saya melihat betul Rasulullah itu malu menjawabkan detail. Tapi jadi sehingga ketika era peke, era Pak Fuad, pakar haid, terus diterang detail. بحيث لو وضعت قطنة لتلوثت. Terus akhirnya terang detail. Ukuran suci tenan mau dikek iku apa iku ora ono bekase. Blas. Wah, terus kuat kan iki corok-corok men rano kok disi. Mergo dhisik zaman Nabi ku pas tuwa kok detail Nabi lah merem-merem. Lah untung Nabi di bojo pinter jenenge Aisyah diterangno حتى جذبتها ditarik Mbak Aisyah diterangno dewe. Terus saiki ya diterangno Ki Fuad Barak dhewe terus. Sampai begitu. Mata wong. Wong kula ki sing ora ana isin, pemene kok madun sing ora malah ra isin itu. Itu artinya kalau sampai melihat riwayat-riwayat ahadis sahihah itu pertanyaan yang ke Rasulullah itu mulai yang nggak pantas kayak masalah haid, masalah nyolong. Wong itu Ansor glotek-glotek. Namanya ra glotek ya wong Arab. Mulai cerita bareng Tok Mukhalil kecewa وما هو كهدبة. Waduh, Kanjeng Nabi alat kelamin ini pun kayak pakaian sing pun ketekuk-ketekuk. Maksudnya كهدبة الثوب wis ora ono kencenge blas. Makane bener guyonane wartawan-wartawan sing nakal-nakal nih. Wonten demo perempuan teng Jakarta. Demo anti napa? Kekerasan. Dianjepe lanang. Itu loh Pak, demo bagus. Kenapa bagus? Lah itu kan anti kekerasan. Kamu dikasih yang lebih juga gak mau. Iku jenenge كهدبة الثوب. Artinya wong wedok anti kekerasan. Umpama dikai sing lebih gak apa? Gak apa. كعصبة. Wala Nabi duka. Wes dari cerita macam hukum. إن الله لا يستحيي من apa? من الحق. Bahwa Allah itu tidak malu membicarakan barang hak. Itu termasuk sing dialami Nabi. Mulai takok wong impoten, Nabi kalau nak dibojo impoten piye, dibuat apa diterus? Takok masalah sampai takok masalah duit utang nyolong kelas. Ini riwayat tuh ya. Abu Sufyan di bojo. Ya Abu Sufyan. Abu Sufyan terkenal medit, presiden Mekah sing bapake Muawiyah. Dan itu Nabi akhirnya ngajari nyolong kan gelem ra gelem lah piye, mau ra karuan tuh. Nak kowe ora usah medhit, ora usah nafkah iku. Medhit, dadi duwe akeh tapi ora tau ngrumat. Akhirnya takok Nabi, "Ya Rasulullah, gimana ini ya Rasulullah? Saya ini kan butuh makan untuk saya, untuk istri saya." Jadi Nabi sampai, ya kondo. Kondo ora kara oleh Nabi. Akhirnya Nabi ora batakno nyolong. خذي بالمعروف. Ya ke jupuk sing apik. Sampai harus jadi hukum wong wedok oleh nyolong sithik-sithik ning kebutuhan pokok. Tapi akhirnya gelem ra gelem Nabi ngajari nyolong kan harus kena fakta sosial. Lha boten, ini artinya ada fakta sosial, gelem ra gelem Nabi. Itu gale Nabi kok nganti ngajari carane dakok فتنة. Kapase dakok ning kene. Lah itu kan repot. Lah itu memang resikonya jadi tokoh. Mulai takok urusan perang sampai urusan hukum wong wedok عن المحيض sampai urusan nang mbek bojo sampai macam-macam. Makanya ngendikane Quran napa لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم, bahwa pertanyaan حين ينزل القرآن, ketika Quran masih ada, itu pasti تبد لكم, karena nyatanya barang sedetail-detail أمور النساء kayak haid saja Quran bicara, paham ya? ويسألونك عن المحيض, yang urusan astronomi ويسألونك عن الأهلة, urusan peradaban yang salah kayak يسألونك عن الخمر والميسر, urusan orang yang hartanya lebih يسألونك ماذا ينفقون, itu detail sekali. Tentang yatim يسألونك عن اليتامى, itu detail sekali. Makanya lewat ayat-ayat itu, kalau sering kondo masrum, sering kondo konco-konco, bahwa ulama sekarang itu sudah salah arah, karena konsultasinya sudah tidak أمور الدين. Harus ada ulama yang masih berani pasang badan kayak Rasulullah, hubungannya dengan umat adalah أمور الدين. Karena zaman Nabi orang tak Nabi ya اليتامى, ya Rasulullah, saya ngelola anak yatim itu kayak apa? Perempuan takok haid itu kayak apa ya Rasulullah? Yang pakar astronomi tanya يسألونك عن الأهلة. Nah, saya kiai itu gak dukun. Buka toko pas laris mana kita nih tanggal pinten ya ini. Saya ini buka tanggal pin. Nah, kula anyaran kiai boten untuk tamu ngoten niku. Terus kowe kaku ati saiki ora tau tak jawab, saiki ora tau kita. Jadi yang tamu mbek kula ya urusan hukum, tak jawab kan urusan hukum. Ya karena memang harus ada, karena mestinya posisi Rasulullah yang diwariskan ulama adalah يسألونك عن أمور الدين. أمور الدين bisa عن المحيض، عن اليتامى، عن الأهلة ماذا ين. Termasuk saya baca ini gitu ya, saya baca tentang roj'ah. Sebetulnya masalah rujuk itu gampang sekali. Ini kita bilang sorry gampang. Nggak butuh syahadah. Bahkan ketika sing lanang في العدة ngumpuli itu dihitung rujuk. Itu kan betapa mudahnya gitu. Tapi banyak orang yang tidak alim ketika ada tanya talak itu sudah ngeri. Saya berapa itu. Sebenarnya saya jawab. Jadi betapa masalah-masalah zaman Nabi itu sampai sing pantes-pantes itu tadi kayak sing muruah ya Rasul. Selama dia sama إلا كعصبة dibahas ya nanti. Termasuk bojo Nabi Sufyan carane njupuk dhuwit ra kondo mergo ora tau di rumah sing lanang. Asal ana sing dijupuk dun. Nah, ngalalo nyolong bojomu ya ora ono dicolong. Mulane nyolong iku luwih apik timbang ora ono sing dicolong. Ini balik nanti kalau ceritanya. Kalau nu kanca anak wong sugih, ya anak kiai, anak wong sugih. Angger jajan dalu nyolong duit ibu. Ya pancen anak kiai mboke duwe dhuwit. Takok mbek anak kiai sing kere. Kowe tau nyolong duit ibu? Mboten nate. Apik tenan ibu. Aku tiap minggu mesti nyolong pisan ngelem. Apik. Kowe kok apik tenan ra tau nyolong duit ibu. Apik apa? Ra dicolong. Cari kan cerita di sekolah, apa apa? Ora ana apa? Dicolong. Itu gak ada cerita, saya itu ono akal. Ora. Senengane adol dunyane wong tua. Wah, ada sisi tak dilem. Kowe ora nakal, ora tau adol dunyane wong tua. Ora nakal. Ora ora sing. Artinya apa, soleh butuh modal. Jadi wong terus soleh ora ana kesempatan. Tetep ora lan ora ana kesempatan ini. Duwe tiga. Mana udah kiai mesti soleh, Mas. Umumnya kiai ra soleh kan paling meres santri. Santri ini ra kena diperes. Wong kere dhewe meres rugen to. Gara-gara ukuran kiai soleh ora tau meres santri, dia peresen. Amat tuh akhir. Donya, donya. Kulo seneng model Kanjeng Nabi seneng. Jadi jawab pertanyaan orang wong tolak ana apa moh ra melok-melok. Engko aku melok-melok jebule ke kelon men. Ya pancen tenan iku bahasa Arab persis ngoten. Engko kowe nang mbok keloni meneh. Mudojaah itu artinya bahasa Jawa. Ya itu memang enggak apa-apa. Ini dalam bahasa hukum itu harus jelas. Wong Nabi nak ngendikan bahasan hukum niki Kiai Fuad sing ngerti faraid. Niku nak ngendikan itu sampai kadang dibaleni. Nak dawuh salah dibaleni. Misalnya begini. Bagian warisan kadang kadang misalnya lanang untuk sakmene, wedok untuk sakmene. Nabi kok keliru dawuh فلرجل. Langsung dibaleni, langsung wonten badal kula فلرجل ذكر. Karena masalah faraid itu dengan hitungan ابن. Anak lagi lahir cowek secara faraid sudah dapat bagian. Kalau dawuh رجل, رجل itu konotasinya kan untuk orang yang sudah dewasa. Nabi nanti dawuh bahwa bagian ini لرجل nanti dibaleni. فلأولى رجل ذكر. Mergo nak رجل ngekek iham sing untuk bagian sing gede. Tapi nak ذكر kan cah lanang, ora kudu tuh. Saking detailnya Nabi ini kan hukuman sing dibaleni فلأولى رجل ذكر. Karena kalau رجل wong tua. Nak ذكر asal bu cah lanang. Padahal ning faraid mulai cah cilik kalian wong tua bagiannya tak. Lah Quran ya gitu. Malah dari Imam Suyuti, Imam Nawawi belum ada bahasa yang se ekstrim Quran. Makanya Quran ketika ngendikan ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. Muhammad itu ora ngarah tau jadi bapake من رجالكم. Artinya Nabi Muhammad itu gak pernah jadi bapak sangka rijal. Mergo anake Nabi ora sempat jadi rijal wis kapundhut. Itu saking detailnya, tapi bisa. أبا أحد من صبيانكم pernah, من ذكرانكم pernah, karena Nabi pernah gada putra Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid, ya banyak putranya Nabi sing lelaki kan, Kak. Tapi nggak pernah menjadi rijal. Jadi makanya istilahnya Quran ما كان محمد أبا أحد, bahwa Muhammad nggak pernah menjadi seorang bapak dari seorang rijal. Mergo anake ra sempat jadi rijal. Sebab itu rijal sama ذكر itu beda. Kalau ذكر ini asal lanang, nak rijal ngenteni umur kuhulah, umur tak madun menjadi rijal. Itu saking detailnya. Kalau hukum harus jelas. Makanya kalau paham ya. Ya itu menyangkut haid, menyangkut warisan, menyangkut pembunuhan, ya detail begitu. Sampai Nabi nang ngendikan meripat diculek, be meripat. Yang ngendikan diculek, تفقأ itu artinya Nah, terus وكتبنا عليهم فيها أن النفس apa? بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن itu detail, tidak kok. Memang sampean tanya tentang pakar-pakar sastra, pakar bahasa itu boleh kinayah majas asal tidak bahasa hukum sing mudawan dan itu dianut oleh hukum sedunia. Kalau masalah bahasa hukum kayak hukum pidana, hukum perdata, bahasa tidak boleh pakai kinayah, tidak boleh pakai majas, harus eksplisit, harus jelas. Tidak boleh misalnya anggota tubuh. Jika anggota tubuh Anda itu enggak jelas, harus jelas. أن العين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن itu jelas, orang kok muni anggota apa? Karena kalau anggota tubuh kan ini berarti. Kalau Mustafa melukai satu anggota tubuh, dilukai oleh Ki Fuad, maka membalas dengan anggota tubuh. Kan itu artinya asal sama-sama terlukai, berarti Mustafa dicelek mripate oleh diwales digunting irungnya kan? Lho nggih to nggih? Andaikan bahasa Quran satu anggota tubuh dibalas dengan anggota itu kan bisa berarti nyulek kuping diwales mripat, nyulek mripat diwales irung. Itu kalau bahasanya tidak tegas. Tapi kalau bahasa hukum harus tegas. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأذن بالأذن والسن بالسن. Itu detail sekali, artinya dicontohkan antar satu bahwa mata berlawan mata, hidung berlawan hidung. Gigi berbanding itu detail semua. Termasuk bahasa-bahasa yang kudu jorok. Termasuk bahas tadi kayak haid. Sampai detail. Nah, takokno kifa tang ngaji haid detail. بحيث لو وضعت قطنة لتلوثت. Waduh. Pokoknya nek digawe kapuk wis ora blas. Oh, ana kiai sing ekstrem. Pokoke rupane teles-teles kaya banyu. Waduh, malah. Santri ini bayangno teles, bayangno. Salah yang nerangno detail. Ya, memang hukum, masalahnya bahasa hukum harus begitu. Paham ya? وإنما يصح ang mesthine sah apa الرجوع rujuk برجعت kelawan رجعت. أو رجعت to رجعت زوجتي أو فلانة. No. Rujuk itu mau sah muni ngene. Niki rungokno Mas Abu. Aku rujuk, Dek. وإن لم يقل senajan to ora ngucap sapa wong إلى نكاح. Dadi salah nerangno, wis nikahan meneh ora usah. Wis balenan balenan ngono wis cukup. وإن لم يقل إلى نكاح. Betapa mudahnya, paham jadi? Betapa mudah. Jadi mau cukup muni aku balian, Dek. وإن لم يقل senajan to ora ngucap sapa wong إلى نكاح. Senajan berarti ora usah muni aku rujuk ning nikahku, gak usah. Rujuk rujuk. Lara kabeh. Utawa ngene, rabine ya angel balikan balikan. Kowe golek neh kan lah golek neh apa? Kangelan, kowe yo kere yo kere. Padha kere deh, dawe dawe. Lho, ini tabire sorry lho, Mak Yahudi ya. وإن لم يقل إلى نكاح. Wah, paham ya? Mau cukup muni رجعت, aku balenan. وإن لم يقل senajan to ora usah ngucap sapa wong إلى نكاح. Maring nikah ingsun. Dadi ora usah detail, "Dek, aku balik ning nikah." Ojo terus detail kaya wong lugu. Rujuk ke talak kemarin saya batalkan dengan ini. Kalau saya eling ngoten niku. Kalau zaman mondok saya eling, nak santri-santri Pasuruan, Banyuwangi sing fanatik hukum ngoten. Kan syaratnya bae kan cukup tak balenan. Sange fanatik atau rokok ning toko. Kula tumbas rokok. Lah, rokok sik ini ki kula tapi. Saking fanatik ijab kabul. Kula tumbas rokok niki arto. Lalu rokok sik niki kula tahu. Saking fanatike mergo وإنما صح البيع بالإيجاب وال wah paten. Lah, iki kula nate takok ini santri kula Basiang. Wong kan ora wani misale أنكحتك وزوجتك بنتي كذا كذا muni نعم itu ora wani to. Padahal yang pakai-pakai muni قبلت atau نعم atau apa kan ya boleh, tapi kan gak wani terresiko. Yo. Paling nikah tok, artinya orang ikhtiyat itu hanya menyangkut nikah tok. Nah, nikah kan ikhtiyat banget sampai dibalik di قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور apa? Alah, terus nah IPP nggak antah sah. Orang muni malah baleni bareng, repot. Aku kula riyen anyaran kiai ini anggere nek ana pun kula sahno sesuai nak IP janggal takok mbek kiai. Sepundi to, Gus Pak, ora tau protes kok sah kabeh dari kiai. Tak iki takok, waduh. Mboten wonten kula nape Gus. Aku lalu kiai tak gampangan gelem pasti sampai dapat akhir. Akhir pelan-pelan ngene ngaji fikih entek kitab pirang-pirang. Ayo bandingan ora rapi. Paham, ini kita tabirnya jelas itu ya. Jadi cukup muni رجعت أو رجعت زوجتي أو فلانة وإن لم يقل إلى نكاح. Senajan to ora usah ngucap sapa wong إلى نكاح. Aku balik ning nikahku أو إلي maring ingsun. Ora usah muni ngono. Balenan, balenan. Eh, cara rogen agar kemulai dibuka itu. Jadi, kalau anaknya dari ra kemulan dikemuli ya. Kurang ajar rogen. لكن يسن tetap ini den sunat napa أن يزيد ento nambahi sapa wong أحدهما ing salah sijine kalimat إلى نكاحي أو إلي. Ya mau sunat مع الصيغة sertane sighot. ويصح lan sah apa rujuk برددتها إلى نكاحي. Dek, nikahmu tak baleni meneh. Termasuk samne nganggo bahasa gitu, أمسكتها. Ngeker ingsun ها ing zaujat. Misalnya, kowe aja ning ndi, kowe tetep mek kowe. Lah, misalnya bar pegat kan kepen mulai. Tapi madul wis dicatokno ning omahe dhewe. Wah, ora iso den contoh kowe repot. Sing contoh sing wedok manggon sing lanang ngono lho. Ya ini berarti pegat terus tata-tata pulang. Lah, kowe ning ndi? Ya pe mulai pegat. Gak ning kene wae. أمسكتها. Seneng ketemu ning kene wae, iku termasuk dihitung rujuk, ini nak ngangge amsak. Ya biasanya wong beri pegat ape lari to. Lah nek mati tan pegat itu sing mlayu. Repot. Mlayu ra mlayu kan kayak posisi dari bed. Iya, tapi terus mlayu ra mlayu kan. Angger sing lari ora tau ibul. Lah iku mau cukup beri amsak. Langsung ini. Mbah, ngaji fikih barang ten, pokoke selang-seling bar fikih sufi. Wa amma aqdun nikah. Ana pun te akad nikah alaiha ing atase mufaraqah bi ijabin wa qabulin fa kinayatun. Mongko malah darani kinayah tahtaju kang butuh apa kinayah ila niyatin maring niat. Iki bukti bahwa teori saya itu benar. Agama itu mudah, yuridullahu bikumul yusra. Bahwa rujuk itu mudah sekali, cukup muni "Tak baleni, Dek. Aku ra sida pegatan," sudah cukup. Justru nak diakati resmi nganggo ijab kabul malah dianggap kinayah. Paham Mas Guru? Justru ketika diformalkan, kowe merujuk bojo sing dipegat kok diformalno nganggo ijab kabul malah dianggap kinayah, malah butuh niat meneh. Lho, mestinya cara perasaane wong Jawa kan resmi ijab kabul meneh kan malah serem toh. Malah meyakin. Tapi ndak, cara fikih ndak, justru dianggap kinayah. Ya karena agama itu mudah kok bungel. Ngel. Lho, ini tabirnya jelas. Jadi wa amma aqdun nikah alaiha bi ijabin wa qabulin malah fa kinayatun tahtaju apa? Ila niat. Karena rujuk itu begitu mudah. Ya, rujuk itu begitu mudah. Kok mbok akati meneh resmi nganggo ijab? Iku malah dihukumi apa, Sun? Kinayah. Artinya malah mundur kan? Artinya malah rugi kan? Wis mbok resmekno ngono malah hukumnya terima kinayah. Sementara aku muni rujuk malah langsung sah dadi rujuk. Iku mau mergo barang gampang kok digawe angel. Mulane ketika Nabi addinu yusrun wala yusyadda hadzad din ahadun illa ghalaba. Agama iku gampang. Sing ngengel-ngengel agama iki mesti kangelan dhewe. Addinu yusrun wala yusyadda hadzad din ahadun illa ghalaba. Agama itu mudah. Sing ngengel-ngengel perkara ini mesti kangelan. Nggih to, misale wong ape pegatan wis pegatan. "Pak Kiai, kula badhe pegatan mbek bojo kula." "Lah kenapa pegatan?" Cerita perkara utang ra nyaur, perkara warisan, perkara IP bulet-buletan dhuwit, waduh pengaruh. Kan dari bulet-buletan to. Wong barang ngono iku mesti terjadi urusan IP, urusan warisan, urusan dhuwit, urusan utang-utang. Nah, ora usah ditakoki ngono. "Kowe tenanan ta ora? Engko jebule butuh kelan." Nah, malah gampang tuh dijawab ngono. Kadang kita kan mempersulit masalah dengan ngulang memori-memori yang melukai, yang sakit, yang betulnya tidak perlu begitu. Bener jawab Nabi, addinu apa? Dan kalau belok-belok jebule kekelon. Itu memang itu. Kadang kita itu punya tradisi menyulitkan agama itu tadi karena pertanyaannya pertanyaan talak. Kadang kita ke masalah ekonomi, masalah utang ra nyaur, masalah sosial, masalah IP, rebutan warisan. Lah kula nganti kesel, nganti sakniki angger dadi kiai sering angger alumni-alumni budi sowan kula, "Sepundi, Gus, kula gadah IP ngoten ngeten ngeten." Ya tak jawab, "Ya enak. Ya, lah terus piye?" "Lah kowe ra piye?" "Biasa to, dunya ngono, wong dunya ada masalah. Angger kowe ra pangeran ya jadi masalah. Angger kowe ra pangeran jadi apa? Masalah." Meneng ae ya bakar takoki. Mas kowe iku gak mari dijawab piye? Wah, angger wong ya duwe masalah. Masalah. Diupek-upek lah apa? Ben. Nah, misalnya kita kok jenengan kiai ana sing ra seneng misalnya. Lah masih penyanyi sing ra seneng ya dhewe persik bendina tukaran. Presiden nggih bendina tukar. Gus Dur ya bendina tukaran. Wong regane urip mesti ana sing seneng, ana sing ra. Ngono kok dibukas-bakas lah. Apa ya biasa. Ya kalau ini biasa. Seperti Gus sudah dadi kiai kok wonten sing mboten seneng, ya biasa mawon. Eh, terus piye? Paling tak ulang ngaji, tapi tak ulang ngaji nabi. Ya, terus tak ulang nih, radhiyallahu anhu maradu. Nak wong soleh tenan sing dipikir diridani Pangeran tau? Ora, ning Quran ora ana redaksi wong kon golek ridani wong, ora ana. Sing ana nak iso radhiyallahu anhu maradu. Karo nak ngaji tak ulang kan. Ulang apa guys? Radhiyallahu anhu maradu. Lah tenan. Ngene ilmu tuwa sama-sama. Ilmu tuwa, ilmu mati rasa. Paham ya? Jadi ini menunjukkan agama itu mudah. Sebab itu kalau saking mudahnya kok masalah rujuk kok nganggo ijab kabul malah malah dianggap. Padahal mestinya kan luwih resmi to. Paham ya? Mestinya luwih resmi to. Ya kan teng Jawa kan ngoten, talak satu dilaporkan KUA, sidang bolak-balik. Nah, sing artis di syuting sumpun, tapi ora artis. Barang di ambek naib biasanya dikandani, ambek hakim dikandani. Dikandani rujuke resmi, dadak ngundang kiai, ngundang ora apa. Selangger kelon mana ya terus. Rujuk. Gampang agama. Karo dene lho senengane kok repot. Artis ngono iso dongkrak popularitas, dongkrak pendapatan. Lah kowe entuk apa? ولا يصح lan ora sah apa تعليقها, apa naklikno roj'ah, apa naklikno lan niki ora oleh كرجعتك إن شئت. Rojak ngrujuk ingsun ki ing sira إن شئت lamun karep sira. Lah nek arep rujuk rujuk ora apa-apa to, ora usah muni ngono. Dadi ora usah ditaklek. Lah niki sing sampean iku garisi meneh. ولا يشترط lan ora den syarat apa الإشهاد gawe kesaksian. عليها ing atase roj'ah. Dadi ora usah seksi. Paham dene? ولا يشترط الإشهاد. Lan ora den syarat napa الإشهاد. Nggih, menyaksikan عليها ing atase roj'ah بل يسن. Jadi artinya misalnya kowe pegatan, ana wong liya sing roh nek pegatan, kamu ngeklaim sudah rujuk, itu ya sudah. Gak perlu ana seksine nek kowe wis rujuk. Artinya gampang sekali. Paham ya? Jadi bolak-balik gampang, agama itu gampang. ولا يشترط الإشهاد عليها بل يسن. Ini sing furu'un. يحرم haram apa التمتع apa gawe seneng-seneng, misale kelon kumpul-kumpul. برجعية kelawan wadon sing wis mbok talak raj'iyah. ولو بمجرد نظر senajan to murni didelok, digo delok-delok. ولا حد tapi ora ana had iku maujud إن وطئ lamun nganti wati sapa wong. Ngene wau sing kula takbir sarai. Menurut jumhur ulama, apa susah sih ape tamatuk muni rujuk sih kan masalahnya kan nemu kurang ajar. Apa susah ape tamatuk ape menikmati muni rujuk selonang-selonong langsung tamatuk gak pamit tuh kan. Ya bar dipegat ujug-ujug tamatuk gak pamit tak kurang ajar lah. Apa susah muni wis rujuk rujuk muni kok tok pira pira abote sehingga dihukumi haram ketika selonang-selonong tamatuk tanpa nglafadzno lafadz rujuk. Ewa semono ora dihukumi zina. Sing perlu eling-eling ewa semono ora dihukumi zina. Ya ora perlu ana sanksi. Mergo ana khilaf ulama sing darani rujuk iku sah lewat ngumpu. Paham ya? Lah anak supaya kowe resmi ora usah dikhilafno iku mau. Rujuk-rujuk terus kumpul kumpuli. Artinya kan mesti saya, artinya secara jumhur mesti napa? Nah, tapi yang jelas ولا حد إن وطئ بل يعزر. Nggih kula baleni malih sing teng sarai. Sampeyan delok teng sarai ben tahqiq. Kula baleni malih ولا حد على المطلق طلاقا رجعيا إن وطئها قبل الرجعة. وإن اعتقد تحريم. Seorang sing megat طلاقا رجعيا itu tidak dosa, tidak kena sanksi. Nggih, إن وطئها قبل الرجعة. وإن اعتقد تحريم. Mergo للخلاف الشهير krana khilaf sing terkenal. Jadi terkenal kira krungu ya mbah. Jadi hukum mulane ulama kadang jangan muni hukum ini terkenal, aku lagi roh saiki lah repot. للخلاف الشهير, khilaf ini terkenal, tapi roh rugen lagi iki lah repot. Repot kena wong ra rohan ulamae muni syahir. Ini ra ngerti. Ya kaya partai-partai anyar. Nyongkone partai populer. Wah, itu wongnya terkenal jebule wong do roh repot kan. للخلاف الشهير krana khilaf sing terkenal في إباحته ing dalam wenange wati. وحصول الرجعة lan hasile rujuk به kelawan wati. Mungkin wa alam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. نسألك يا الله بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال أن نرث رسولك محمدا رسول عليهم آياتك يعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز. اللهم صل وسلم على البشير النذير أمينك في السماء وأمينك في الأرض وشافع خلقك يا الله من أرسلته رحمة للعالمين ونورا وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين إلهنا وصل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وآل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ya Allah إنا نجزع ya Allah عندك أدياننا وأموالنا وما ملكتنا ya Allah إخواننا وقوتنا وأهلنا فإنك خير مودع ya Allah فاحفظ ذلك من عندك وأتمها لنا ya Allah بإبقاء إليك بقية إليك نرشد ذلك إليك تماما لك بك منك ya اللهم ya Allah اجعلنا مسافرين إليك ya Allah معتبرين بك ya Allah ya Allah حتى نكون عبادك وعبادا لك عبادا بك ya اللهم بارك في تعليمنا وتعلمنا وتعليمنا يا الله رب ربنا يا الله زدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.